Namung saderengipun sowan Rama Ibu, langkung rumiyin penganten putri Harsa sungkem dumateng garwa. Kang Mas, Kang Mas Fatudin amrih widodo sing banget tak tresnani. Sungkemku tampanen ya, Mas, ya. Yen ana luputku kabeh aku njaluk ngapura. Iya iya diajeng. Tak tampa sungkemmu, ayo padha-padha netepi dharmane ngaurip. Urip bebarengan sliramu lan sliraku ya, Ngger, ya. Nyuwun sewu ya, Dik, ya. Kawistara pengantin putri sampun hang lolos duhung ingkang kaagem kang garwa. Karana nama kirang sae lamonto badhe sowan pepunden kanthi sikep dedamel. Kanthi gegandhengan kanca pengantin kekalih marak sowan Rama Ibu. Dupi sangajenging Rama Ibu tumuli nekuk jengku nguncupaken asta ngarespada. Tangkepe ngasta sumembah jengku kanan ening indriya rinasuk ing sanubari. Muhung nyadong tumetesing puja pudyastawa bapa biyung kinasih. Inggih karana kabekta saking bombong gembiraning penggalih pengantin kekalih satemah datan bangkit matur kanthi sora lamun cetha kirang langkung mekaten. Rama Ibu pepunden kau wiwit jejabang ngantos dumugi titi wanci menika keng putra tansah handhah merubot repoting tiyang asepuh. Ingkang mekaten, Rama Ibu, mugi kepareng luberaken siing samudra pangaksama. Yang nyuwun idi pangestu, mugi-mugi anggen kula netepi niat suci nuhoni sunahing Kanjeng Nabi nambut jroning akrami widodo salami-lami Rama Ibu. Kan dibalik dulu, kan dibalik dulu kan tadi baru sebelah tadi sama semua itu. Sampun. Iya ya, Ngger, putraku, tak tampa buktimu ya, Ngger, ya. Dene ana luputmu sawetara ora dadi apa. Wis nama lumrah lamun wong tuwa mono darbi tanggung jawab kula wentah marang putra. Mung ulingku ya, Ngger, ya, aja kongsi lali. Lamun wong urip mono wis ginambarake ana aksara Jawa. 20 gunggunge patang padha dumadini. Padha sepisan unine hana caraka tegese ana utusan. Tinengeran kanthi lairmu sak kloron ya, Ngger, ya. Sliramu sak kloron dilairake diutus ora ana liya kejaba diutus supaya manembah mring ngarsaning Allah Taala. Mula saka iku ya, Ngger, ya, aja kongsi nyembah marang liyane. Dene padha kang kaping loro data sawala tegese datan swala wis jumbuh siji lan sijine. Mula sliramu sawise padha dewasa tinakdirake ketemu dadi jatuh kramane. Dene padha kakawing telu padha jayanya tegese padha kuwate. Sawise sliramu mbangun bali wisma, bocah bagus anakku Fatudin amrih widodo duwe tanggung jawab golek.